Oh, wis balik kerja. Durung ge mangkat. Oh, ya wis hati-hati. Oh, balik kerja keso-keso mah digawe tambah mangkel. Wis kono lumo-lumo. Mau apa to iki kok nesu-nesu banget mau? Ah, dusik wae lah. Wih! Nama aku yang gue motor. Nama aku yang gue sikil. Haning kantor, haning ngomah marai. Wih! Gaji lemburku ngobui. Asik asik. Wah, enaknya gue apa ya? Ngedit channel lah. Asik asik. Anggit. Waduh, malah ono Godwin. Wah, ono martabak iki nyam nyam nyam. Enak enak enak. Eh, Godwin. Lungguh. Walah, ora lah, meng gilit wae iki meng ngomong. Ayo santai sik to ning kene. Waduh, kok yo dilalah ono martabak kesenenganku meneh. Ya ampun, pokoknya balik tangan singkai, enak banget. Waduh, iki Godwin dikei pura yo. Martabak Godwin, martabak Godwin, martabak. Iki win ono martabak dicupuk to? Iya, santai mengko tak jikok. Halah, jupuk wae kuwi sok-sok arek belum jupuk. Halah, santai wae mengko tak jikok. Wah, iki Godwin dah doyan iki. Asik Godwin ora doyan. Yes, yes, yes. Loh, iso akeh lho kuwi. Coba wae, Win. Walah, tenane. Makasih ya. Martabakku. Ah, nanti ngono tak tawani. Enggir. Wah, koyo ini Godwin ora sido iki. Asik, akhirnya aku iso mangan martabak. Yee. Oh iya, aku lali. Aku mau bar transfer ning gone rekeningmu. Ha, aku iki utangku sing wingi. Wingi kali sing suwe-suwe pirang sasi ke wingi lho. Ha, makasih ya. Besok aku mutang meneh. Ha, makasih.